มลกักกุกกุกกชาตุลิทมลมลมลสมัยเก่งอะไรสิเนี่ยไปงอมงกบลกักกุกกักบักกันดัสมุกฮุสบาดุดกุระมันดัสเงินดัสเก็บปะนี่ฮะอาคุอานันบักกักกุกกุกบลกักกุกกุกกกุยอาร์ตินเน่มันนุ่งโซเย็นงอมงกุทัวโนปะอิดายUgek-ugek sak duli to mel-mel najan toh menungso kuwi ngomong-mong sakecap kudu dipetung ana piranganing petung kudu dipetung aja anjur ngamur wae. Tegese pripun, Pak? Kok menungso niku nek ngomong kudu dipitung? Ya dipitung kae kaya mate pelajaran matematikamu. Hus. Matematika, Gong. Oh iya, Deng, matematika. Ah, tak kesengin itu lek. Menungso kuwi nek ngomong, ojo sampai ngelaraning ati ning liyo. Dadi kuwe iku ngomong, kudu mbok petung. Tak kesengin aku ngomong iki, ngomong kae, ngomong iko kae. Ah, iku kira-kira gawe loro ning ati ning menungso liyan apa? Contoh, ono warung buka pas poso-poso. Lah kok kowe poso terus ngongkon nutup wong sing buka warung. Kira-kira wong sing dikongkon nutup kuwi mau, sing warunge ditutup kuwi mau mangkel apa ora? Nek kula nggih mangkel, Pak. Wong soal e sandang pangane kula-kula oleh rezekiku, oleh dhuwit iki ya kok nek kula bukaan warung. Banjur nek kula ora buka warung terus sapa oleh dhuwit kondi? Soal e ratu-ratu kae pemeneh Kurawa kae medit-medit e rangkei takjil, padahal kita itu kan pencari cak takjil ya teruk ya. Iya, Kang, bener kuwi, Kang, bener. Ha, lah iya mongko kuwi gak usah. Wong poso iku kudu ngregani wong sing ora poso. Sebab poso kuwi dikongkon tahan hawa nafsu. Lah hawa nafsu iku ora mung kanggo pas Ramadan tok. Dadi poso kuwi kudu berlaku sampe uripe menungso sampe tekaning pati. Oh ngoten nggih Bapak. Ah iya. Nek aku ya ora kok Mir. Oh, piye Bagong lah kok ora? Nek aku penak sing kudu nepsu. Loh, ah kok ngono? Ah menungso e dikae nepsu e, dikae syahwat e menungso e. Coba nek malaikat ra duwe nepsu ra duwe syahwat. Kowe iki gak cetha Mir. Hus. Bapak ne dilokke sak genahing dhewe. Ah. Lah mulai ku menungso kudu bisa tetulung mering pepadan. Aja ndelok i agamane apa. Yen kuwe ndelok i agamane apa mongko ora sida nulungi, ora sida golek keapian. Lah keapian kuwi tekaning saka endi wae? Ngono ngger. Dadi lho kuwe ape nulungi wong kok dadak takon agamane. Nek wong kecelakaan dadak mbok takoni, "Cung, kuwe agamamu apa?" Nek agamane nuwun sewu, umpame agamane dek nego, agamane Kristen, agamane Hindu. Terus kue wong Islam rasido nulungi, ya rasido golek keapian. Mongko kue keapian kue ora tumerap agomo, ning tumerap akalmu lan pikiranmu lan atimu dewi-dewi. Mongko Gusti kang murbeng dumadi, ngekei kue akal pikiran semono gua ati. Maka non endelok uang kuwi iku kudu njaluk pertimbangan sarono ati, ojo njaluk pertimbangan maring moto. Sebabnya ati kuwi luwih padang daripada moto. Ngono nggih. Oh ngoten nggih Pak, kula malah nembe ngertos. Wah Bapak jan tenan yo, yo Kang yo. Wah dina iki Bapak mejange mejang-mejang sepuh tenan iki. Hah mula kuwi ku dikongkon dadi manungso. Manungso kuwi iku man utawi sapane wong. Nung kuwi seneng merenung, so kuwi krana dosa. Dadi manungso, wong Jawa yen ngarani manungso kuwi wong sing seneng goleki dosane dhewe banjur mbenahi endi salahe awake dhewe. Iku dawuhe para ulama-ulama kuwi ngono, Nger. Beda yen manusia, manusia kuwi tegese man utawi sapane wong, sia iku den paringi lali. Ah, ngono. Wah.
Berarti mereka anu nggih, Pak. Sian iku diparingi lali. Iya. Lali sian iku diparingi lali. Ah, iya. Nek sial kuwi dikeki lali. Tenena, Mir. Hus. Tenane, Gong, tenane. Dudu tenena. Iya, kek tenane. Kek mbujuk. Bapak kuwi yen mecang karo anak ra tau mbujuk, Bagong. Engko kek pas koyok bodoh-bodoh kae. Aku dolan neng gone omahku. Lah piye, Gong? Dolan neng gone omahe kancaku. Lah kok pas mlebu ana jajan kaleng. Tak waca tulisane dadak merke Kongwan. Wah, enak bareng tak buka isine marneng, Truk. Ngopo kuwi? Bo, ya kala-kala jerone Kongwan, jobone ya Kongwan. Nek jobone jabone ada lodong biasa ora apa-apa jerone Kongwan, jek rada apik. Lah iki jabone apik jerone elek e, Truk. Iya, Gong, bener kuwe. Iku wis dadi pelambang yen menungso kuwi akeh sing atine apik tapi jabone elek. Semono uga walian, ya ana sing jabone apik tapi jerone elek ya, Gong ya. Nah iya mulo iku. Wah. Iya, iya. Ah, dadi manungso kuwi kaya ngono kuwi. Monggo kowe ngerti. Jagat iku yen wis kadung digelar karo Gusti kang murbing dumadi. Kowe iku tetep kudu pasrah. Lah kowe iki urip. Sing uripi sapa? Nggih Gusti, Pak. Nggih Gusti, Pak. Ya Gusti Allah, Pak. Hayo, monggo kowe iku aja ngrasa kudu ngilangi rasa kowe iku ora bakal duwe rejeki dadi ngene. Kue aja sampai kuatir nek kue iku ora duwe rezeki. Kue kudu mantep. Sebab piye? Gustimu iku nguripi kue. Mongko Gustimu bakal tanggung jawab anggone merintah kue dadi wong urip ning alam padang kene, ning ngarca padha kene. Ning kula biasane jek sumelang e, Pak. Umpami kula ora dodolan roti ngono bojone kula kadang ngomel-ngomel e, Pak. Oh, bojone kudu dituturi uga. Pancen kabeh ora bisa nampa apa sing diomongke maring bapak iki. Tapi manungsa kudu bisa belajar, kudu bisa sinau anggone urip iki tujuane lha apa. Ah, menungsa iku lak tujuane mati. Mongko mati iku dipirangke ana telung perkara, siji mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Wah, niki nopo, Pak? Kok slot esuk kok slot malah dhuwur nek mejang bapak. Ah, ngene Petro, ngene anak-anakku kabeh rungokke. Mati utama kuwi tegese wong iku matine iku krana mbela agama, krana mbela negara, krana mbela kiai, krana mbela ulama lan sak liyane. Pokoke sing apik-apik. Mongko wong kuwi matine dicap ra usah ditimbang amal apik ini langsung mlebu swarganing Gusti kang murbing zat. Wah, penak nggih, Pak. Kula bagian sing mati niku mawon ra apa-apa. Ah, iya, mongko kuwi kudu becik maring pepodo. Kudu mbelani maring ulama. Kaping lorone mati madya. Ya kuwi matine wong kang ditimbang amal apik lan eleke. Yen kuwi akeh apike mongko mlebu swarga. Yen akeh eleke mongko mlebu neraka. Ah, kuwi perangane wong mati sing jenenge aran mati madya. Sing kaping telu ya kuwi mati nista. Matine wong kang sing wis lalu-lalu banjur mati, ruwe ora diterima, akhire manggon ning kayu lan manggon ning watu, manggon ning uwit, akhire dijaluki pesugihan. Wah, wah, jangan-jangan ini matinya Bagong besok mati nista. Hus, tak keblak kowe, Reng. Mati nista piye? Aku iki bendina karo wong-wong apik. Apik piye maksudmu? Lah kae wayah ana wabah penyakit kae, aku nyumbang masker. Wah, kowe yo nyumbang masker, Gong. Iya, Truk. Oh, masker iki tak dudono bojoku malah maskere ditembung terus digawe kotangan nih. Wah, kowe aja ngawur, Gong. Wah,
iki mbok yo sing apik. Oh pancene ngono e. Cangkemmu mbok yo sing apik iso apa ora? Ya wis pancen gawenane sing gawe urip ngene, mbok kon piye neh? Lah kae kok bapake aku iki dadi anak. Dadi anak iki anut tak. Mongko nek ana tembungan ngene. Uwah yen ceblok kowit mesti wae ra bakal adoh saka wite. Ah semono uga anak ra bakal adoh saka sifate bapakne. Mongko kowe aja nyalahke aku, nyalahke kae-kae sing lintreng kae, badut kae. Ah, Bagong. Ketes sirahmu kowe. Badut pancen. Ah, iku perangane wong mati tumrap wong Jawa ana telu. Siji mati utama, loro mati madya, kaping telu mati nesta. Mati madya kuwi ya kuwi mau sing tak jelaske. Menungso kuwi kudu duwe akal budi pekerti kang bagus maring sapa wae. Kudu tetulung maring sapa wae yen kuwe mati. Sing bakal nyolati, sing bakal nahlili, sing bakal ngirim patekah. Kuwi iku ya wong-wong, tanggamu, dulurmu kabeh, anak-anakmu, bojomu. Tapi yen kuwe ora bisa ngulang apik, tapi yen kuwe ora bisa gawe apik maring pepodomu kabeh, mongko yen kuwe mati sing ngirimi patekah, sing nahlili, sing nyolati sapa? Ah, kuwi kudu mbok perang. Maka no kue kudu apik supaya matimu dipatekai wong akeh, supaya kue bisa cedak maring Gusti. Mongko surga neraka kuwi wek ing Gusti kang murbeng jat. Mongko kue gak usah mikir mlebu swarga utawa neraka. Kue fokuso awakmu maring Gusti. Insya Allah Gusti kang bakal manggonke kue ning surga apa neraka. Gak usah kue dadi menungso ngarani lian bakal mlebu neraka, bakal mlebu surga. Kuwi kurang apik. Mlebu surga utawa neraka kuwi hak ing Gusti kang urbeng dumadi. Ngono ya tole. Nggih Pak, nggih Pak. Kula pun padhang sakniki atine kula pun padhang. Padhang saestu. Nggih Pak, kula nggih pun padhang saestu niki atine kula pun padhang. Pun padhang tenan. Aku kok malah peteng ya, Truk. Oh, dasare kowe iku bocah gemblung ra.